Sandaren. Tangan telung meter Pak kene ngarani welasan ya. Walesan. Oh, walesan. Palesan, welasan. Oh, pita kadene ujung sama ujung iki, Pak. Enggak, iki lagi ngukur tok. Oh, ngukur tok. Dipotong 40-40 lek telung meter iki. 40-40 berarti 80. Set. Ditambah timpai 5 cm 5 cm. Berarti 10. Sit, 10. Kis. Es. Temok AC. Ini rumusnya pendangan telung meter gitu lah. Telung meter dijipuk 40-40 terus ditambah 5 cm 5 cm. Ini bodohnya telung meter dijipuk 30-40. Mergo wedi kemak kliru. Oh, wedi kliru. Mari kliru mau. Ya lari jauh-jauh gombal. Keblonyo. Terus nah, tambahin kan nih iki dadi selawe. Nah, aku selawe pol 30. Oh, dobelane. Dobelane. Iki palasan iki. Spek lemes iki pala sandaran pita kado suara dompeng iki nanti. Lemes banget iki. Disambung sama pita kado. Tali peti sambung pita kado. Tapi sing kandel. Tapi sing kandel. Berlas titik. Jarak penyambungane kurang lebih 10 cm Pak. Alatnya ala kadarnya ya, Pak. Iya. Petile Pak tukang. Ini tempelin tapi nunggu leme garing lah. Heeh. Mergo wong adoh kan kum garing dhewe. Wong teko mas sing garing sering. Kan ndak langsung digawe. Lek langsung digawe ndak wani. Cepot. Susuk ini kan yang panas. Ini dia latihan mergo rande kuku. Oh, rande kuku. Rande kuku ya. Kuku nendek. Ini dia latihan. Kuku nendeknya kejirut lele. Untuk dobelan iki kasih lem bolak-balik. Adine koyo jalune ayam aduan sing ning Bali kaya tajen. Nggih taji. Taji. Istimewa, tanpa gelembung. Dia mengurangi lintung. Mengurangi luntung. Di antara sambungan nih. Sambungan nih. Kita aduh. Rara ya 10 cm, ini 10 cm, 20 cm. Dia jaga nitok iki. Cerawan luntung ngono. Pas sambungan.
Ngolak wale Pak De. Gak siji ae. Oh siji ae. Lek nganu walesane kok aku koyo ya mau yo ngolak wale. Kok separo. Isani isolasi. Terus buat separo, isani isolasi. Di intinya pas tengah berarti Pak. Iya. Arah ya 20 cm. Arah 20 cm kanan kiri. Lanjut. Nih master kena dagak naik ini kena. Nah, master wingku mesti ngecap. Cap. Ilahane angel. Dan senani bojone ning ngene ae. Ngene ae. Lakban penuh. Olak-walik iki engko. Satu kali apa dua kali olak-walik, Pak? Satu kali iki kan mergo tentang oh lak pernah lemes satu kali. Balasan kaku dua kali tiga kali ya. Emang lima papak. Wih empat kali lima kali sih mau pendangan kaku. Ben cepet iki ngelet terus ngecepet lagi terus mari sedang panas aminating biar tambah reket lakbane. Ngecepnya kualek menyerah male ya iya. Iki lho sampai tebel ini. Iki perang dino lho iki. Rong dino ya tebel amene. Enggak rebi sendaren tok. Pita kado swara ndompeng iki. Mate yo mak iki. Ya mak niki lho asline jimate. Dilaminating. Permukaan sing gak rata malah rata. Saya laminating dikepras iki sing tidak jembret iki. Ini kira ngarane proses napa, Mari? Ya ngilangi anu. Gembel, gembel nih. Engko balik engko di pages-pages, di setali, yang presisone menitena. Baru mulai suara bang. Hmm. Bon, pelancarnya pernah kan mereka enten gak? Wanten. Ganti lebih cilian mana ya Pakde? Lebih cilik ini. Lebih cilik lebih tipis. Lebih bos. Lanjut. Cap gunung. Cap
Nek mau wancap arit. Iki lho. Aduh. Oh, ora nek mung duwe lho kuwi. Iki senjatane, iki ngentekne pring sak menombeyane kabeh. Iki lise anu sing nggih ngelus niki lho, Pak. Kale. Niki salah sambel anu niki. Sik. Iki lise cendela, Pak. Iki lise cendela iki. Hai, tuku ndek anak kuwi. Gacone. Iki ngelus. Dengan list kotak yang ngarani mesti list to niku. Tapi disepuhne pandhe pandhe. Pandhe iki ambak dibuang terus mengke duwe uyah kalih. Dianyu niku. Cek buceng layangan. Kerja keluarin. Coba Jakarta neng gue layangan. Betul nggak? Betul lah. Tak kalau. Anu telur apa nih gue? Iya. Ada nih masih. Ayah ayam telur guys. Sentralnya di sana. Lagi kita lo. Ada di kosong ada. Iya. Anu. Di kan daerah Jawa Barat, Jawa Tengah mulai produksi gambar. Kurang didik. Oh, kamban. Kamban tengah apa deh? Tetap ya. Wah iya. Oh, ora ana sing iso iki. Mosok. Ini aku ora ana sing iso silat gunting. Gunting. Oh, gunting ndak kencang. Nggih, nek sampeyan kok kewaso. Ngeri. Waalaikumsalam, gawe meneh. Enak no. Walah, bentuk mampir domen nambang ki opo? Numpak perahu kuwi lho. Getek lah enak aku. Wonten ae tebe-tebe Blitar kali Tulungagung, Wetan Blitar, Kulon Tulungagung. Tenan buritan kae. Nek ora resik ya.
Saya sabar sih lo Pak ya. Engko lek nyano tak kabari ya Pak. Iya, kok jam marek. Oke, marek. Turing-uring, Boy. Sandaren. Pita kado rasa dompeng ya, Pak ya. Palesan lek ngarani. Sembung iki mau wis pokoke. Aku tak nyoba aku aja. Amen, Pak. Amen. Penasaran aku. Enteng banget. Delem masak pomo kado.